Bathara. Wonten pundhita ingkang murwakani kandha. Mumpung wonten ing klampes sireng kanyata padukan kang subur makmur bareng tuwuh aton ijo royo lombok derong katon robyong kuwi gembel wae katon sak kendi-kendi datang kangkung gedang raja ingkang katon sak depo-depo dawang bareng tuwuh katon ijo royo kegondhong aweh kalangkung menawi gesanging para warga wonten ing dusun Karangagem tansah adhem ayem kepengker sinten yang ngendhani jumeneng Lurah Pon Karangagem mumpung Kyai Lurah Semar ya duda panang mulung ya bocah buga sampir ya sang bojo gati pramila sinebat Kyai Lurah Semar ateges Kyai Lurah Semar sampun boten samar dhateng mubah ing jagat raya bocah buga sampir ateges manungsa ingkang panawak dewa ya dewa panawak manungsa Biang dene Kyai Lurah Semar mereka sangyang Ismaya ingkang anija antah wonten madya pada aweh katentemaning jagat raya sarangan kaliyan Sang Hyang Bathara Wisnu. Mangkono Kyai Lurah Semar menggah wonten samadyaning Dali Agung Tanatara Rama Anantira Ultur Sagung Banggara Raden Angka Wijaya Raden Abimanyu Satya Pampawati sinambetan Raja Muda ing Pringgondani Raden Harya Gatotkaca Raden Pancanegara sawiyi sinambetan Raden Anantaraja Satria Jantara Bumi Miwah Raden Antasena kang pinalak sawiyi Kyai Lurah Badraya Semar Kagyang Denya Mulat Kyai Semar Dubri Mulat Parawing Nata Mandura Prabu Baladewa ingkang sajak dika kita mengku gati kadherekaken Unggawa ing Dwarawati Satya Wisma Raden Harya Setyaki Sidra Sang Badraya gubuk-gubuk angacarawuhipun Sang Nata Mangkara Pangdas Mandramuta derek kawiyos sing lati Ana ning griya mangun pun
Sandro angel manglero pangkongane Gusti kapengkang moko suci harum harum rumangkang sakar gadung mbok sing kandanyo nangambar Tati yupeng mangguk Rama besing Gurgang Dono Samyo sengsem kang bumiya
Oh. Semar iku bergeget ugek satu lito layak wanci esuk jagone padha gluruk manuke padha nguceh jebul iki para bendaraku padha rawuh ning karekan Nuwun sewu Den ingkang wonten ngarsa piyambak menika pepundhen kula inggih bendara kula Wilancur kula ndara sawujining dika wonten karakagem kula ngaturaken pasekan para prami Nuwun Dewa Semar bisuwan kula manggih Rahayu Basuki sembah kula unjuk wa Semar menika nganeh-aneh sang ing ngatasip Semar wae kok disembah niku mbok inggih sampun ngicari adat pakulinan Den Semar niku ora usah basani ora dadi boyo apa ngoten nyuwun pangapunten wa Semar menawi kula wantun boten basa kaliyan wa Semar dosa menapa ingkang kula sandang jarwa Semar menika setinipun jawata ingkang mangijo wantah niku lek critane bocah-bocah niku lugunipun mekaten wa Semar nggih nggih kula tampi kula pundi wonten ing Jaja mugi dadosaken jimat dipun prayogakaken nggih anggen jinati kok pinalah lenggah nuwun nggih wa Semar boten kirang prayogi sinambetan wingking menika menawi boten krendo ing pamawas menika bendara kula ing Pringgondani ndara kula Gatotkaca sarawujining dika kula ngaturaken pasegan pamokrami ndara nuwun inggih wa Kyai Rareja pisuwan kula panggih ing nyuwun tebih ing paramita sembah kula Kyai Iki jadi kula tampi panjenengan ngaturaken sungkem dateng pingi sepuh kados kula menika. Kula tampi kula pundi mugi dadosaken jimat. Dipun prayogakaken anggen jenengan kopi lenggah loro. Nuwun inggih boten kirang prayogi lenggah kula Kyai. Semanten ugi kula Kyai. Kula ngaturaken sembah pangatur. Wah inggih. Loro kula Raden Hanatarja. Kula tampi kula pundi dadosaken jimat dipun prayogakaken nggih denanipun pinarak lenggah. Nuwun inggih wa Kyai boten kirang prayogi. Wah. Kakang Semar, aku Kang Brata Kakang Semar. Menika pepundhen kula ing Mandura sinuwun Prabu Baladewa. Sembah kula kunjuk sinuwun Kakang Semar aja kurang ing panapura ya Kakang Semar. Aku ora kuat napa sembahmu Kakang Semar. Amarga apa?
ala dinulu Kakang Semar kuwi padha karo kang diaturake anak Wangka Wijaya Dewa Mijwantah Sang Hyang Ismaya ingkang nampa kawula kaliyan Madyapada kula kuat nampa sembahmu Kakang Semar malah sabalike aku sing ngaturake sembah Kakang Semar iya dan iya dawa sami-sami Doro Setyaki sami wilujeng Dodi Kyai Semar Raja Pisuwan kula sembah kula unjuk Kyai Semar inggih kula tampi kula pun dasaken jimat Doro Antasena sami wilujeng ya Kyai Semar Pisuwan kula ing Karangademel iki padha slamet kula ing Sawiji apa dipun prayogakaken anggenipun pinalengkah Doro Antasena ya Kyai Semar ora kurang prayoga lho Jalur gunung Adinyaren. Pepundhen kula sami rawuh wonten ing sudung kula menika. Boyo wonten wigatos pundi? Nggih. Monggo. Awon nyandhong dawuh. Saja. Angen-angen jangga kuwi anilingaken karma Dara. Panjenengan ingkang puspita harum asiliring samirana bre Mawe aras renaning griya Nuwun sewu Semar. Kepareng kula badhe matur wonten asanipun Siwa Semar. Inggih Dara, sumangga panjenengan paring dawuh wonten paridamel punapa dene Karaya sampun. Ya menika rawuh wonten ing sudung kula menika Dara. Ngeten Siwa Semar. Awat pundi dawuh pangandikanipun O Prabu Puntadewa Semar. Kala tinutus O Prabu Puntadewa inen anang ketaken dhateng Siwa Semar. Babakan punapa Den? Ing rikanggan punika Rama Bagus Janaka Mindra saking negari Ngamarta. Kala tinutus O Prabu Puntadewa inen anang ketaken dumateng O Kyai Semar. Wonten pundi dunungipun Rama Bagus Janaka anggenipun Mindra saking praja O Semar. Dados Ndara Janaka menika Mindra saking praja. Nuwun inggih O Semar.
mawantu-wantu pangandikanipun O Prabu Darmakusuma anggus kawula dalasan Kangmas Gatotkaca Kangmas Antareja dalasan Kangmas Antasena tan kepareng wasul wonten praja menawi boten gandeng putra karep Kanjeng Rama Janaka nulinggih O Kyai kula angan garis nadapi aturipun adi kula Trongkowati O Kyai kejawi saking menika mendranipun Kanjeng Paman Harjuna menika ambeta pinten pitepak kawis wonten ing negari Amarta awit negari Amarta menika pepindhanipun menawi loncatan para Pandhawa salah setunggal kados tigan sabtarangan menawi pecah satunggal menika badhe pecah sedanten O Kyai pramila mawantu-wantu dawuh pangandikan Indra Prabu Puntadewa kula sakadang boten kepareng wangsul dhateng praja menawi boten kanthi kunca kaliyan Paman Harjuna O Kyai ngeten nggih ngeten rugunipun kula menika nggih boten mangertos wonten pundi dunungipun Ndara Bagus Janaka ananging Semar menika kula kawanipun Kanjeng Paman Harjuna kula pitados menawi Kanjeng Paman menawi badhe kisah mesti dhateng para Pandhawa ngajak O Kyai nanging iki mboten nggih Den cobi panjenengan samene sawetawis mbok bilih mangke wonten lungan ingkang utung ron ingkang suwek anu bawan wonten pundi gunungipun Bendara Bagus Janaka Den kulinggih O Kyai iki padha aku Kakang Semar dos pundi sinun yektine mono gonku ya kuwi pisowan eneng karena kademel kene kuwi tinangisan dene ya kuwi adiku Setyaki mbok abote ya kuwi ngemban praja negara Ndrawati dina iki Yayi Prabu Sri Bathara Kresna uga Mendra sangka negara Ndrawati kakang lah kok wong loro padha lunga kabeh iki piye to jagane barang-barang buka-buka sabu itu semua lain sinuwun ing Ndrawati ugi Mendra saking negari Ndrawati ya mangkono Kakang Semar makaten ugi Bendara Bagus Ndara Janaka ugi mintar saking Madukara uninggih O Semar menawi piyantun kalih menika kesah saking negari Miden menika sampun boten aneh kalih amargi saking punapa Den ingkang Rama Raden Janaka menika menawi kaliyan yen sinuwun Prabu Indrawati sami-sami titisipun Sang Hyang Wisnu niku padha-padha titis Sang Hyang Wisnu ingkang bilah dados kalih manjana wonten Madukara ingkang semalih menika manjana dhateng nggih sinuwun ing Ndrawati ingkang semalih menika manjana dhateng Ken Rama Ndara Bagus Janaka pramila sampun boten aneh mbok bilih nggih Den mbok bilih menawi piyantun kalih menika Mendra saking praja kula kinten menika badhe wonten perkawis ingkang dumados wonten ing Jagatraya punika Den pramila Den Saranta nggih Den Den Saranta rumiyin mangke tartamtu badhe wonten lung-lungan ingkang kaputung kandha ingkang suwi nggih Den Malika Den Prayitna
Kamulase doa balik titioni kang joyono ong titi kunjo kapangan kapong sotandoro kapong sotandoro Asaiko, nalika samono. Econg bodho linggal lawan dika Kyai Prasmaran para bendoro ingkang sami rawuh. Kasaru rapat-rapat wonten jae wonten Nalendra ingkang sae marang wonten ing sari kaya ya ampun kok sik kok. Malingko nang Odromaya nuwun sewu nggih, Dik. Sajake karakaden kok dinten menika dadi cekto. Badhe wonten salah satunggaling pawuhan kang mangsa. Pramila kula suwun. Para bendara kula ingkang sami rawuh. Panjenengan sumene wonten wingking nggih. Menika karang kadhepel badhe wonten tamu agung. Wis wae dawuh kok Kyai. Wis wae dawuh kok Kyai. Algon laguning wekas Lukita nginuting hidup Kadung kageng hamomong Mamangun manak rahayu Ayu ana kanton agolong Ayu ana kang tanah golong gumolong manat duka Oblas jagat diubar jagat pangestu nuwun Paling kula badhe nyuwun pirsa. Napa leres menika panjenengan Karangkadima?
Menika menawi kula sawang kados sawijining nalendra. Sinuwun menawi saged kababaring kathah suci nuwun menika nalendra saking pundi sinten ingkang dados juru paduka sinuwun. Iki Kyai menawi Kyai dangu dhateng kula menika nalendra saking atasaning jejuluk kula Prabu Dewa Pawaka. Nalendra ngatasane Prabu Dewa Pawaka. Lho inggih Kyai. Kula nalendra ngatasane Prabu Dewa Pawaka. Kula niki nalendra sekti Madraguna jaya ing palugon Tirta Sugih Bondo Bandung. Bondo kula niku ibarat ngaten Kyai. Umpamiya bondo kula nggih nguruk jagat separuh jagat iki kabeh kuran bondo kula. Kula niki boten eman lobo dados kemawon. Saestu kula niki lobo. Niku yoga-yoga niku lek geleman kula, lha tenan niku kula niki lobo. Ora eman kula niki. Pokok tanggapane akeh lho tenan kula niki. Brak-bruk. Bruk. Lah kula niki umpama Kyai. Umpama dipun pangaken ngoten. Jagat niku badhe kula tuku. Nah, jagat niku kula tuku. Ngomong wis takon lho sapa? Sing takon gandam kuwi sapa? Inggih sinuwun. Kula iki pitados. Jenengane panjenengan nalendra ingkang Bondo Bandung. Katitik ageman dika ingkang sarwi sesutya sami mas cumlolot. Lajeng kersa paduka menika wonten Karangajaman menika wonten dawuh menapa? Ngeten iki Kyai. Karaya langgen kula sowan wonten Karangajaman menika, kula menika namung badhe mangketaken. Kula leres. Panjenengan Kyai Lurah Semar utawi Kyai Badramaya. Dawuh leres Den. Kula menika kesman. Dadah. Kyai kebeh saking atasane bocok tanpa wonten saperlu kegoro kula menika wonten ing atasane menika tangan Bagebluk Mayangkara ibaratipun kathah para warga ingkang siang menika sakit sonten dulugining pralaya umpamiya sonten sakit enjing dulugining pralaya dawuhipun para dewa ingkang nangkung ingkang sampun nggih menika kula tampi negari ngatas angin saged kaya jati kemah menawi menika saged nggih menika boyong Kyai Semar menika pramila Kyai dinten menika Kyai Semar badhe kula boyong wonten ngatas angin nyuwun punapa badhe kula udaneni nyuwun lintu menapa badhe kula adeni kebondong pinten harta pinten yuta pinten real pinten miliar badhe kula tukani punapa Karangajaman badhe pun bangun mawi Mas Picis Raja Brana lha iku kula sendika wis sakit dawuh
Kulo kok karangan jambulna pecah kulo bangun hotel ternama baliu. Menawi bareng iki saestu iki. Karangan kulo badhe kulo gawe aten iki. Omah-omah remeng-remeng baliu. Omah remeng-remeng wis niku sing lampune kedap-kedip ngoten niku. Nang jero niku mboten kawatir pun amprih ramene gampang niku. Pangkok bete niku kula ingonane setunggal ngoten mawon. Bocah sing Sulistya ing warna. Tenan iki. Iku mengke saged metukaken probio ingkang boten sithik Kyai Semar. Pramila ajeng panyuwun kula. Dinten menika Kulo Kyai Semar badhe kula boyong wonten atas langit. Ngeten nggih. Sinuwun. Kajibeki bintang tamune. Kula menika kok mboten. Anake kula sampun dados pamonging para Pandhawa. Kula menika sampun trima. Gestang kula menika wonten ing kalangkang ingkang sarwa menika. Kula menika sampun boten remen menawi menika kakang bondo dina. Pramila sampun ngantos dados penggalih. Kula menika langkung remen wonten kalangkang katimbang wonten ngatasane. Kyai Semar. Kula menika sampun nyuwun sarana sae. Nyuwun sarana sae. Kyai Semar badhe kula bolong ngatasane. Amin. Menawi Kyai Semar beguguk utawa wapun gajah gelar bundan kang tanpa serati. Kula aturi ngandelaken yakanipun marang kadepel. Ora keduga diboyong menyang atas angin. Biyuki batang sayuta. Dada muntap lir pinentap. Upaya yasin. Cocok kang mawengo-wengo angis. Indek nyoman ngolocokro. Indek nyoman ngolocokro. Sinabet komarang sakeden. Halo! Aku kanan. Oblas. Iki ana nalendra kang ora duwe tatanan. Jenengmu sapa? Mariko sinten? Ratno. Perintahku jerenge globok. Iki nalendra ing Mandura Prabu Baladewa ya Prabu. Pak muni piye? Bale ngono nek. Yen kowe ora gelem, yen Kyai Semar ora gelem boyong lakmu muni piye? Mok kon ngandelake kae ngono. Pakse kowe mantang terang ngono piye? Menawi Kyai Semar boten kersa kula boyong. Badhe boten kae badhe kula penggalani. Kowe ngisas karo yo kuwi napa Mandura Prabu. Kowe tenang ning negaramu kono kowe dadi jagoan tenang. Ning iki ning tanah Jawa ora duwe tatanan, ora duwe aturan. Yen pancen iki ngajak kula ayo aja iki. Metu aja wedhukan raimu. Ayo, ayo lagi bapak yang jauh berapa di depan
Kamu sing godhok wedang kok ning mburi. Iya ki digawa maju rene to Dole. Ki bendaramu ya wis padha ngelak. Wedange kok ora teko. Tawet-tawet nggih mo, menika tasih cepak-cepak. Lah iya bendaran pet mau yo enak yo Dole. Mbok menawa ana uwi gembiri utawa ganyong sing ning patet jalan. Jebolen ya Dole. Jangan gawan rene. Oh iya mangke sini. Iki mau ana kejadian kang kurang prayoga ya Dole. Ora ndak baleni meneh. Wes cukup. Gone ning dardah iki mau sinuwun Prabu Dewa klarak-ratu kang Prabata mau. Mula pesanan to ing gati sawegeng diri ya Dole. Ngetokake dawuhmu. Ndara Satyaki. Nuwun kula Kyai Semar. Sajake menika wonten perkawis ingkang boten yen dipun kinten-kinten kaliyan para Bendara. Wonten sawijining narendra ingkang murang tata badhe gawe usapa wonten Kalakadosa. Menika kula pasrahaken dhateng Ndara Satyaki. Alasan Ndara Gatotkaca lan Ndara Antareja lan Ndara Antasena. Wis akan dawuh kula. Dole Petro. Apa mau? Aku tak menyang sagara pamujan ya Dole. Nuwun ane ngarsane pangandat ingkang maha rasa. Muga-muga ya Dole. Karang kadempel kalih sing rubeda manggih ing yuwana Dole. Acarita nalika sampun. Kyai Lurah Semar Sigra miyak saking Palenggan ing cetung minta asane Jawa. Lambahnya Kyai Lurah Semar Lampunta Cinandra pindha prajurit ambapal wayah.